kalau kae cekelane kutho pradesa tancah rampak jogetane kang bakal tinemu rasa. Oi kutho pradesa kang asma tansah angrembaka mugi tansah anglipur ati kalih saking jambi kala. Jadi kutho pradesa kang kondhang kaloka mugi pinanggi rahayu tetep jaya salamiyo. Regetek dunia, oh yeah. Reketek oh iya buka siti oh iya oh iya reketek oh iya oh iya oh atur posisi ayo Nadine.
Sari Nandi Putri Suri Babu Jaan Dewi Jaan Dewi Ya Pari Sang Dewi Menari Diiringi Lagu Sari Nandi Awan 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 Mengani nongko Nongko iku
lan kodo prateso asli saking gaping tepat ade lan kodo prateso kicil saking gaping tepat. Oh iya wakil, oh iya wakil, oh iya. Oh yeah. Hae. Oh yeah. Hae. Ayo. Tari
cari kau pengetahuan jadi lan kudo praneso asli cari kau pengetahuan. Hey!
Sopo gue bendino tekor mrene. Gue bola bali tak kandani. Dong ora weh.
kowe iki dong ora we. Inze. Ora yo gak no anggon mulungku. Inze mama. Kula yang sarwa. Mulungku. Mas Bayu, mawar kuning Mas Bayu. Semoga Mas Bayu mulih.
foto sih mas. Bener. Mas dinyanyi ke Kembang Rawe mas, suwira metu mas. Njih. Mungkin nek wis rada sore Pak Sumadi arep nyanyi apa ki mau? Lali janji. Lali janji. Mangke nggih Pak Sumadi nggih. Mangke nggih. Anggenipun nyekar Suradi oh Sumadi. Bleru. Pak Suradi. The letter here surat di iki neng kene. Dadi surat Suradi the letter here. Yuk, Kembang Rawe dados. Kecupung, aku ati ku bingung.
Tresno ora kena nggo sembrono kang ngabece kanggo ne para wanita. Jadilan kudo praniso padhang nyoto jadilan kondang ayo jo ora kleru kuwi kudo praniso kamelane pancen penak tenan dirumoke karo jogetan tapi awas aja sampe tawuran yen tawuran kuwi koncone setan kudo praniso praniso kudo praniso. Kanca sing pengin temu rasa nonton jadilan kudu praneso padhang nonton jadilan kondang ayo jo ora kleru kuwi kudu praneso kamelane pancen penak tenan dirumoke karo jogetan masih gar aja sampe tawuran ya tawuran kuwi koncone setan kudu praneso. Turung tepu rasa kutha praneso kutha praneso yen ra praneso turung tepu rasa. Iya Thank you.
jroning ati rasane mung ayem keturutan apa sing Garwane pundi ya? Kok, Mbak? Thank you.
sedaya lir sampe kala Gusti kula. Gusti ingkang maha suci paring pangapura ring para manungsa urip padha eling mring pangeran. Duh Gusti sembah kula Kamping tengah,
yong suarane kumurung sedyanipun para warga. Selamat, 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 selamat. Rayu!